Mas lan Mbak kabeh wae ketemu meneh bareng Pak Udin ana ing media pembelajaran basa Jawa. Ana ing media iki Pak Udin bakal ngajak sinau bareng ngenani bab aksara swara. Nanging sadurunge nyemak materi aksara swara coba dikethekake ilustrasi kanggo nambah motivasi kanggo Mas lan Mbak kabeh wae. Bule wae gelem sinau ngenani aksara Jawa. Terus kowe kabeh banjur kapan? Tujuan pasinaon sakwise para siswa nindakake literasi nyemak materi video pembelajaran aksara swara, para siswa bisa ngidentifikasi lan ngecakake panganggone aturan aksara swara. Ning sadurunge Pak Udin ngelingake dhisik ngenani aksara carakan supaya mengko bisa rancak anggone nampa pasinaon. Wujude aksara swara ora beda lawan aksara Latin yaiku ana 5. Sing sepisanan yaiku aksara swara A. Tuladha kanggo nulis yaiku tembung Agustus. Kapindho yaiku aksara swara I. Iku kanggo nulis kayata tembung Ibrahim. Aksara swara U utawa vokal U iku kanggo nulis tembung Usman. Swara E iku tuladhane bisa kanggo nulis tembung kayata etnografi. Dene sing pungkasan yaiku aksara swara O. Tuladhane bisa kanggo nulis tembung Oktober. Fungsi gunane aksara swara yaiku kanggo nulis tembung-tembung ing serapan kadang kala ora ana. Biasane kaya tembung-tembung manca. Terus kapindhone aksara swara ora kena minangka pasangan, ora kena kanggo pasangan. Dene angka 3 ora kena diterapi sandangan swara tuladha, tembung imam dan liyane. Coba wacanen tuladha ana ing ukara iki.